Iki piye caranya aku cuci tangan? Tangan kotor lagi. Kurang ngerti caranya nggone apa? Wastafel sing koyo ngene iki kepiye lah? Jejel iku diodot. Nyodot ngene. Nyodot ngene iki. Oh, biasa. Piye carane? Biasane ngodot-ngodot pinter kok. Iku nek ngodot-ngodot iki yo beda cerita. Iki ngodot-ngodote iki ning jero iku. Iki ning jaba kok. Ya ampun diongkak-ongkekno apa piye ngono. Aku ya padha ra ngerti. Aku dijeluk karo sapa iki tanganku. Jejel kae apa nganune diongkak-ongkekno kae. Iki lho, enggak kayak orang ini iki wis iso alah tidak emek sepele, guys. Buangannya kok aku tidak modot ngene iki lho. Berarti ku modot tinggo apa? Nggo nolah-noleh. Gue iku lho ngresiki ngene lho kanan kiri ngono. Yo maklum ya guys, sekarang wong desa. Jadi ki ora ngerti wastafel sing apik koyo ngene. Wis resik. Ono lagi tumono wastafel koyo ngene. Modele kok canggih ngono. Iki iso modot bareng ngene lho. Iki ono skakele bareng lho koyo lah skakel lampu bareng. Iki iso dienggekno bareng. Iso nolah-nolah jebule rek. Wah, iki jebule otomatis kabeh jaman saiki kok. Ya wis.